Kilurah Gareng Cekremente Bubul Diul. Ugi jinajaran kalian ingkang rayi Raden Dawolo, ya Raden Kudawolo, Kilurah Pitruk Jiworonggong siji dawa loro tanggung. Dene ingkang lenggah wonten ing sisih pinggiripun Kilurah Pitruk naninggih putra pembajeng namiki Lurah Carubawor. Senadyan wonten ing padukuhan ananging ketingal asri adem ayem hayu hayom gayeng gumarenggeng. Awit sujining penggalihipun Kilurah Semar nggeniro anggaduh mering ngilmu sejati sejatining ilmu pramilo datan kewuran sinaoso sampun mak pinten-pinten tahun mak abad-abad ngeniro momong trah trah leluhur tansah caket kalian ingkeng doro utawi bendaranipun botenate. Kagungan raos ingkang magak kersaning juragane ro prepsi-repsi temper manem ronronan sami lumampah ambek to gondo arum dadi asrining karang tumaritis Tuan sembah nering ulun kapur pore sang mur pengrat kelir si jagat kumelar tepok si bumi dahati peluntur si pelapang ngarap potongan si Megontoro thank you.
long long miang se songko wayanyo lagi lu maras rinenggo yakti ono sir mandoyo ho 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 mandoyo se sekari Kiswo Jalatri kapet kapetan ning Surya dening Wangkawa Anjra semembur saking sarira Risang Sekar Narendra Sang Sekar Narendra Sukmeng Lolo Rum Rum Setyo Asmoro Dewa Dewa Taning Dewa Taning Sukmeng Nala Dibyo, dibyo, cayeng Sang Notwa Mujora Rajo Alon Gugek satu lito mel mel dule anakku nolok garing nuwun inggih ramane pada selamat anakku garing
Nggih berkah pangestune aramane Inyong Slamet Waras aya niku. Hih, syukur, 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 syukur. Boten namung kula ngaturaken pangabekti konjuk katur dumateng Kanjeng Rama. Hih, iya. Tek tampani ora liwat puja. Pujiku uga tampanono. Nggih. Kula tampi tangan kali dadosaken jimat bawa Laksana Ramane. Iya, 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 iya. Iya, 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 iya. Anakku bocah sing ganteng dewek, irunge mang bangir, irunge mancung. Petro, noni gih Rama. Pada Slamet Druk, gih berkapangis tu saking ingkang Romo kulo sami saras gaile. Boten namung kulo ngaturaken pembagi sembah konjuk. Katur dumateng ingkang Romo. Romo, iya, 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 tak tampani sembahmu. Ora liwat puja stawane pun bapa, uga tampanono dolek. Nggih, kula tampi asto kalih, kula nespaken prenaja dadosaken jimat bawa Laksana Rama. Iya, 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 iya. Lungguh sing kepenak, yang ger, kula panaku lanang sing ganteng dewek. Nggih, mboten kirang sekeca Rama. Anakku mbarep sing banget tak tresnani bawor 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 iyalah malah turu tak bawor udah ge anu melayung di sini mengelu inti. Oh Allah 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 hus. Patire lagi pada sepaneng malah anu apa sih? Detakoni Rama Semar. Anu pripun mak? Oh. Buntute ngendi? Ndase ngendi pawor? Nggih mak. Pada Slamet nggih. Berkapangestune Ramane Inyong Wilujeng sembah kula konjuk Ramane. Iya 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 iya. Tertambah ora liwat pangestune pun bapa tampanono bawor. Nggih kula tampi astakali kula bondelaken rambut mlebet dhumateng ati Ramane. Iya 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 iya. Pada sing kepenak boleh jagongan. Anjrakang Puspitorum kasiliring sami ronombri oh sekar kadung renaning triya ong ong miyat langeneng kalang yana gelar padang muncar tenun ler kekunang surang sorote tan padang Bye.
Ara manek niki beli tahu-tahu. Beli tahu-tahu sore-sore metu garing kali pitruk niki perdine pripun ramane? Iya. Pancen kiye nganggo cengkok liyane. Biasane jejerane ratu ning dina-dina kiye ki nganggo metu semar sore-sore. Napa kenging yo kena-kena wae arep metu limbuk yo kena, metu sengkune yo kena, metu gareng ora dadi ngopo wanton lakone runtut. Nggih ramane. Pripun? Wonten kersa kersan apa ramane ngumpulaken kula sak anak panjenengan, putra panjenengan niku jane akhire pripun ramane? Ya. Ingsun duwe pepenginan, duwe krentek. Ingsun kepengin bangun karang kadempel. Bangun maning, wah kayak duit-duit tak. Mengko anggarana sing bangun, ana sing berisik. Mengko disit oleh anakku. Aja pada cupet atimu, sing pat mandan landung pemikirmu. Anane ingsun arep bangun ki ora mergo aku kaken biaya. Ora mergo aku iki kaken redono. Ora sebab aku kaken duit babar pisan ora. Sing arep tak bangun karang kadempel iki pembangunan fisik ya pembangunan mental. Oh, kaya niku. Lah, kersanipun Kanjeng Rama kados pundi Rama? Kaya kiye? Nganti dina-dina ki karang kadempel kiye khususe munggah-munggahe negara Ngamarta kuwi kaya wis kelangan yoni, kelangan adek-adek awit sebabe menungsane iki wis padha lali maring panembae. Menungsane wis padha lali maring Gusti Allahe. Menungsane wis padha kelalen maring pangerane. Mangka urip ingsun karo kowe kabeh bendina iki mung seko berkahing Gusti mulo. Anane ingsun pengin bangun ki yo, bangun lahir yo bangun batin. Oh, kaya kuwe. Terus meneh. Saiki kayane bumimu wis rada sangar. Bumine wis padha panas, menungsane wis ora tentrem mergo sekang pokal polae menungsane dhewe. Sebab wis ngilangaken jati dirine. Mongko kowe dadi wong Jawa ki duwe jati diri dhewe. Aja dadi dayoh nang omahmu dhewe, Dole. Lah niku sih maksude kepripun iki? Kowe iki wis duwe kapitayan dhewe, duwe kapercayaan dhewe yen kowe iki wong Jawa. Aja mbok rombak, aja mbok ganti nganggo aturane wong kono-kono. Mongko ene sing ngarani yen wayang iku haram. Lha kuwi lambene iki lambe bosok kaya ngono. Mongko jenenge wayang iki biyen jamane wali iki minangka dadi sarana dakwah. Lah anggar arep dikaya kowe kena, lah kowe ngutek sekang ndi-ndi utek e.
Nggih mboten kabeh ramane mulane kowe dadi wong Jawa iki bisa konjawani. Wis duwe adeg-adeg dhewe. Wis duwe kapitayan dhewe. Antarane Panembah karo budaya iki aja mbok campur. Bebasan kaya kabel listrik sing kemenak-penak bae. Kabel listrik anggar dikatukna ya konslet ning kudu pelaku bareng. Kudu imbang anggar basane Mas Tofaki kudu balance. Antarane budaya karo Panembah ki mlaku bareng aja benteng karep. Mesti ning kono arep dadi